Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Wal hukumati lan pemerintahan bima yajibu alaihi faqiyamu kulli fariqin tawi gerake sekabeng golongan minal umati sangka umat wal hukumalan pemerintahan bima kelawan tugas-tugas yajibu kang wajib ma alaihi ing atase kullu fariqin nahwal akhir ana arah-arahe kang liya nalikane aparat pemerintahan iku wis teratur kaya sing diterangno mau kabeh aparate iso melaksanakan tugasi banjur tugas sing dibebakno ring dheweke kabeh gelem nglaksanakno secara sempurna lunis kaya ngono ikulah gua iku tawiyo kiamu kulu fariken asa'adati udiharani kabejan barulah pemerintahan akan sukses. Ini gak ada-ada pondok aja loh saiki pemerintahan pondok kan kaya pemerintahan no kene kaya ono presidene ono menterine ono carie ono petinggine nek pondok iku wis iso serasi kepalane pondok iso melaksanakan tugasnya dadi kepolo sekretaris pondok iso melaksanakan dadi sekretaris guru-guru yang ditugas nolok pondok iso melaksanakan tugasnya guru bahasa Inggris ya iso bahasa Inggris guru bahasa Arab iso ngulang bahasa Arab guru ilmu fikih iso ngurang ilmu fikih terus gerak bareng saling bantu-membantu jadilah sudah sukses. Nah anane gagal total itu sebabnya apa? Lah wong guru bahasa Inggris gak iso ngulang bahasa Inggris. Guru bahasa Arab gak iso ngulang bahasa Arab. Lah bagaimana bisa gerak? Ya macet total. Inilah nek sampean takon kenapa pemerintah sampai gagal. Soalnya pemerintah kejobo petugasnya gak iso ngelaksanakno tugasnya gak iso melaku bareng sili ginji bendeng ceweng menteri ini macem-macem menteri teko PDI ngurusi PDI ini tok menteri teko PKB ngurusi PKB ini tok menteri teko Golkar ngurusi Golkar tok lho. Lah terus saiki sing ngurusi pemerintahan iku sapa? Nanti buyarno ae negara iki nang wis karuan nanti kubur ana dolekno ungkus. Saman delok nek gak percaya lak kaya mengkono. Saman saiki iso dadi penyeleksi kok saman sik belajar kabeh. Kene wis pengalaman ya, wis ro asine segoro. Wis mulai tuwa. Alati mawaro aha sa'adatun kang ora ono alati kang mawaro aha kang ora ono sa'mburi ning sa'adah sa'adatun apa kabejan fi hadil halain dalam ikilah tingkah wis gak ono maneh bejo sukses ngungkuli suksesi pemerintahan sing iso mlaku bareng lah ngene iki cah pemerintah iso ngene iki butuh wong tuwa. Padahal karo pondok lah, pondok ini gak ada yang dianggap jadi tua, gak ada yang ditundui salah siji.
Ya ga iso lho wong modele bocah pinter-pinter jaman saiki iku modele nyuduh-nyuduhno kepinterane dewi-dewi. Kepengin dianggap kabeh dewi-dewi. Lah mana mungkin sebab iku negara sing delok sing maju kaya Jepang. Mergo ana rajane. Rajane iku sebagai wong sing paling disegani. Inggris sampai iso njajah sak donya mergo ana rajane sing dianggap tuwa. Iku sing iso nengahi nek geger Gendroyono. Londo sampean delok. Malaysia mulai begitu. Lah nek Indonesia gak ana sing dianggap tuwa, dianggap nom kabeh. Epan rapat ya ngono ku lho. Bener jaman Gus Dur jarene kaya kanak-kanak. Apa eker-ekeran gak jelas apa sing dibakas. Dah itulah urutan di antara tugas sampean. Sampean harus iso melaksanakan tugas sing dibebakno ring sampean. Sausé kaya ngono, apa persyaratan untuk sukses lagi? Asikotu, kena dipercaya. Kena dipercaya iku dadi syaraté suksesé segala-galanya. Mulai suksesnya penggawean tingkat kecil sampai pemerintahan urusan pusat harus wong mau kenek dipercaya. Laula sikatu lamun ora ana apa kenek ing dipercaya. La asai kene urip annasu sapa menungso. Dahrum ing dalam sak lawas-lawasing menungso. Filkolaki ke dalam poyang payingan yo kebingungan wal khauf lan ketakutan wedi ketakutan upamane kok gak ono sing kenek dipercaya temen sawalawase menungso iku urip dalam kebingungan dan ketakutan. Lah sapa sing harus kenek dipercaya ya mulai teko petinggi sampai menteri kudu temen-temen kenek dipercaya. Ojo mana kate urusan pemerintahan, urusan perdagangan ya, kate gak kena diga ono sing kena dipercaya, kabeh bujuan, bujat kabeh gak karu-karuan. Angkoyo opo, sing nyekel duit gak kena dipercaya, sing nawakno barang gak kena dipercaya. Sing dadi bos gak kenek dipercaya. Ya bucet kabeh. Dadi kenek dipercaya iki dadi syarate untuk sukses dunyane sampai sukses akhirate. Sampeyan dicalokno pimpinan-pimpinan. Dieling-eling lho syarate dadi pimpinan sing iso nata kudu kenek dipercaya. Kenek dipercaya termasuk tata krama. Wong gak kenek dipercaya ora iso mlebu swarga. Ancamane padha karo wong munafik jarene Kanjeng Nabi. Ono telu tanda-tandane wong munafik. Sing bisuk durung ae mlebu neraka dhisik. Panggonane fitdarkil asfali minanar, nok neraka sing paling ngisor pas. Siapa? Wong munafik. Di antara tandane munafik yaiku gak kenek dipercaya. Apa mana kadek gak kena dipercaya ini bagi seorang pimpinan sing hasilnya teko coblosan sama nwoco nak dawe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngendika ana wong telu sing Gusti Allah saking gak gedugone mbek wong telu ngake tangi teko alam kubur langsung ya digiring ring roko tanpa ditakoni tanpa diproses. Siapa di antara wong telu mau? Yaiku wong sing nalikane nok donya direwangi pilihan sampai gak karu-karuan. Bareng dheweke menang, dadakan gak kenek dipercaya. Direwang geger Gendroyono nok siji ning desa pilihan petinggi sampai
geger Gendroyono. Bareng sing dadi dadaan gak kenek dipercaya. Ya terusno dhewe. Direwangi geger Gendroyono rebutan DPR, rebutan bupati, direwangi sampai tingkah pola gak karu-karuan, tabok-tabokan, paten-patenan, obong-obongan kaya nok tuban. Bareng wis dadi bupati, dadi DPR, dadaan gak ken dipercaya. Wong niki lho jare Kanjeng Nabi, besok saking gak gedugane Gusti Allah re wong model kaya mengkono iku durung wayahe diperiksa, wis mlebu neraka dhisik. Langsung ae langsung gak usah diperiksa buat apa. Bab iku diteni nek sampean kepengin sukses nok donyane, sukses nok akhirate, sampean kudu dadi wong sing kenek dipercaya. Wafik dusikah utai sepine kenone dipercaya. Fikdanul hayat iku sirnane kehidupan asaida kang bejo. Nek kapan gak ono sing kenek dipercaya, harapan sukses tidak ada. Bejo ora bakal ono. Lah kaya apa? Wong dijaga-jaga no, dadek no pegawai negeri dadaan korupsi. Korupsi itu tandanya gak kenek dipercaya. Wong diriwangi gak karu-karuan, dijaga-jaga no, didadek no pegawai negoro, dadaan gak kenek dipercaya. Yang ini kita dini kaya Indonesia, mosok cam bisa apa digiring ren rokok kok kebangetan. Indo ufat lamun apes apa sikoh fin nufusi dalam piro-piro jiwa. Ini kapan jiwa ini menungso gak patek kena dipercaya. Karena mongko ono alinsanu sopa menungso nah awa akhihi ono ararai koncone insan wahsyan koyo kewan kesip binatang buas dorian roh itu tuwau dorian kang buas nek menungso iku wis gak patek kena dipercaya. Hubungan karo kanca iku kaya binatang buas tega mbujuki kanca mentolo nipu kanca kok tegane ya wong kancane dhewe kok dibujuki. Iki namanya wong sing gak kenek dipercaya. Ya tanah karo kang pangling sapa insan liruyati maring ningali akhihi gak roh iku dulur ta sapa. Ya mari iku jare wong Jawa wal-wal kedual kodhok kadal diuntal. Gak ngerti dulur, gak ngerti sapa. Lah ya kok mentolone ya. Niki lah nek wong gak kena dipercaya iku. Wa yatahaddar wa tahaddar limuqawamati lan wedi sapa insan limuqawamati maring hubungan karo akhihi. Utawa diwolak-walik ya kena. Saya takut hubungan dengan dia. Kenapa dia tidak bisa dipercaya? Anis kaya mengkono dadine kaya apa? Kadang elek-elek menungso ya ke menungso sing gak kena dipercaya. Bukan iku urusan dosa lho sampai dicap nok dawuhe Kanjeng Nabi iku tandane wong munafik sing ora iso mlebu swarga. Sopo gak kena dipercaya. Tapi jangan dianggap dosa itu hanya zino, nyolong, ngombe toak. Iku dosa sekantok moto, tapi ono dosa sing berbahaya, luweh nemen bahayane, tapi gak patek katok no matane apa iku dosa gak kenek dipercaya. Bukan dosa lagi ya sampai dicap dadi wong munafik. Nek saking gede-gede ini dosa, gak mungkin.
berarti masih sembayangi sampai ngapal batu wiritane entek-entek tasbih saking buantri mumete tasbih pasane sampai ngelempet wetenge. Tapi nek wis gak kena dipercaya muspro tanpa guna. Sebab iku nek siji ning nazoma nek kitab Ihya Imam Ghazali kan cerita sing cara jawane kaya mengkene. Sampeyan ndelok wong apik, aja didelok batuke mergo ngapal. Aja didelok toko pakeane gedumbyak-gedumbyuk kaya malaikat medun ring bumi. Aja didelok pasane sampai nglempet wetenge. Tapi nek sampeyan ndelok menungso sing apik munggo Gusti Allah sapa? Ya iku menungso nalikane dikongkon ngurusi dhuwit banjur kenek dipercaya. Rata-rata agak ngono, ya tang wiritane sampai elek jajal bareng kok nyekel keuangan korupsi apa gak? Mbuji apa gak? Wong iku ukuran apik gak dheweke mau nek wis kena urusan ekonomi. Nek wis dhuwit gak duwe. Bingung butuh keuangan, terus ana dhuwit nok ngarepe. Kira-kira korupsi apa gak? Mbuji apa gak baru tahu dia. Kadang-kadang yang bangun langgar ono urunan, pirang-pirang dheweke dadi bendahara, dheweke dadi butuh duit. Kira-kira jujur apa gak dadi bendahara? Menang duit gak dituku semen, dituku detik bojone le, dituku sandale pacare. Konangane menungso apik lan gak ejari Imam Ghazali ini wis nyekal duit baru konangan. Falayak taminahu mengkora percaya sopo insan hu ing akhihi alama lening atasi bondo walayarkan lanora condong insan ilai marang akhihi fi halin dalam siji ning tingkah. Ini wis menungso dengan saudaranya wis gak percaya. Ini pimpinan rim pegawai ini wis gak percaya. Ini anak buah yang pimpinan wis gak percaya. Lah terus dadi ini kaya apa? Wong ini kok ngonoto negara satu dengan yang lain gak saling percaya-percayonan. Kaya-kaya barang biasa mau coba sama seleksi. Oh ternyata iya ya, suksesnya segalanya iku mergo duit. Akeh lho kene nyeleksi wong pintere setengah mati, tapi nek kena dhuwit saithik wis gak kena dipercaya, ilang ceritane ku pirang-pirang. Dene ngurusi pondok iku mulai dari nol biyen gak patek ngurusi dhuwit. Tak wasiye dhuwit iki. Ubenge rendi gak usah tak takoni. Tapi mulai sekarang, mulai tahun ngarep mulai tak seleksi. Tak titeni sampai kene duwe intel-intel. Biyen acah golek dhuwit sik gampang, bangun masjid sakmene gedene tanpa rembukan. Pengurus be gak ngerti, saiki siji maneh. Ekonomi wis kaya mengkene. Dadi besok mulai tahun ngarep sotek we tak urusi. Aja manek liyane. Kula ireng di mergo pabrike iku nawakno rene, Pak. Tak isine sampean tinggal tanda tangan. Engko badine gitu ke semen. Semua mau saya seleksi. Aku pengen pengurus khusus untuk kaya apa supaya keuangan iki juntrung. Saya ndak akan pegang keuangan, tapi kepengen roh aku. Duwe iki pelayune ring ndi? Badine tuku kudungi kanggo apa? Badine kan tuku wedake kanggo apa? Semua hanya kepentingan pondok. Soalnya apa? Ya cocok iki. Urusan ekonomi ku urutan pertama. Nek pondok wis gak nduwe dhuwit, layune ring ndi? Bangun lak gak dadi-dadi. Misale gak percaya maliane. Antijaratu ta dagangan madharul iktisodiyah iku hubungane ekonomi. Ekonomi iso maju mergo ana perdagangan. Dagang mulai kelas ringan
sampai kelas berat antar negara konglomerat. Kaya apa carane barang no Indonesia iso dikirim ron negara londo, barang no negara londo iso digawa ring Jawa. Ini namanya perdagangan. Sumber ekonomi dari majunya perdagangan. Lah dagang iso juntru nalikane kenek dipercaya. Lah wis gak kenek dipercaya mari cah. Wong gak kenek dipercaya. Wong kadang mbek pondok ku ya mentolo. Lah koyo apa gak mentolo? Pondok duwe alat beku gawe keruk-keruk. Negara buta ngeruk gawe nok pambon ya, kulone pambon. Gawe waduk. Lho kok mentolone begone pondok gak dibayari? Sampai saiki wis 2 tahun. Kok tegone yo. Tapi gak apa-apa pondok sik sugih dhuwit gak dibayari gak apa-apa. Tapi tak cerita nak radio, si ngeduk nak gue ni, kula ni berondong yo, nak pinggir boho, gak dibayari. Begone pondok sampai saiki, padahal proyeknya negoro, kok tegone yo, sampai pirang-pirang puluh juta, dia kan gak kena dipercaya. Padahal si ngongkon yo wonge negoro, tapi kena apa kok gak dibayar mbek pondok gak dibayari apa mana mbek liyane pondok kan karek nerusno saulan rongulan jari semoyo saiki setahunan mau apa tapi pondok ojo nganti gento nek digento ya lumayan lu sampe digento timbang gento nek digento bisa nuntur na akhirat nek gento gak iso dituntur na akhirat ini namanya gak kena dipercaya. Wahya mabniyatun ala tabadul istiqoti wahya utawi tijaroh iku mabniyatun kasusun ala tabadul istiqo ingatasi ijol-ijolane saling percaya. Perdagangan iso maju ne antara kene lan kono, antara kono lan kene saling kena dipercaya. Barangnya digowo janji saulan, saulan ya dibayar temenan. Sing kene janji barangnya apik, ya kudu apik temenan. Ojo kok janji ini apik-apik nyatane ala. Janji dibayari dibayari dadakan cidro, hati-hati lho, ngono kuwi elek-eleke menungso. Bisa na akhirat dadi perkara lho ngono iki. Aja maneka urusan gede, urusan kecil sak sempet budak tetep bisa totalan. Saman latihan mulai saiki aja pisan-pisan dadi wong sing gak kena dipercaya. Mbujukan. Walau laha lamun ora ana apa tijaroh lakasadat yaktina ambruk al amwal apa ekonomi al amwal apa piro-piro bondo upamane gak ana perdagangan buyar ya sapa sing ampe iso nekakno sepeda motor teko RRT kono nek gak ana dagang sapa iso nekakno televisi teko Jepang nek gak iso dagang. Ya termasuk sapa iso ngirimno pace pondok ring Jepang nek gak ana perdagangan. Sapa iso ngel pupuk pondok ring Jepang nek gak ana perdagangan. Jepang ngirimno televisi ring Lamongan, lah Lamongan kirim pupuk ring Jepang. Alhamdulillah ya mlaku. Ini namanya perdagangan. Tapi syaratnya perdagangan kudu kena dipercaya, kena apa satu-satunya sing iso kirim nang Jepang kok mek wae pondok nek kene diteliti mek Jepang. Nek munine kadare A yo A temen, B temenan. Jepang iku luweh yo gak gelem, kurang yo gak gelem.
negara paling jujur Jepang. Jujur setengah mati ya maju temenan. Oke lah sampean calone pimpinan kudu mulai latihan. Elek-elek menungso wong sing gak kena dipercaya. Jangan memalukan. Wa qofa lan mandeg daulabul amal apa ubengane pekerjaan penggawean sing mumet iki. Leren mergo apa? Gak kena dipercaya. Tapi ku mendene nyeleksi jadi pegawai negeri pertama kali bukan kok ijazah sing digawe dasar, tapi kena dipercaya apa ora. Mari ijazah es renteng-renteng sampai gak kena dihitung es ini gak kena dipercaya giopo. Wis gak usah kate ono penyeleksi-penyeleksi barang sausi jadi pegawai negeri. Nek kapan sak durunge mlebu dadi pegawai negeri diseleksi ojo pisan-pisan wong gak kena dipercaya dadakan dilebokno. Jujur nomor siji lho saiki gak ese tok direnteng-renteng padahal es kena dituku tapi nek jujur gak iso. Tapi ku sampean saiki tak kandani bolak balik bingung saiki calon-calon terus mau gembruduk calon kabeh. Mau calone gubernur, calone apa sing rene mau? Jam 2. Sampean tak kandani, sampean kudu ngerti besok sing dicoblos iku sapa. Ojo urusan partai politik ku kepentingan. Untuk dia supaya jadi. Tapi sampean saiki rakyat harus kuwasa. Pak sing tak coblos besok iku sapa? Sapa sing kena dipercaya? Wis titik. Aku sapa lek partai-partai politik kok umek ndadekno anggotane cek dadi. Tapi saya dadi kan lali. Pondok kudu duwe kekuatan lho. Bahkan menyeleksi kudu bersatu. Saya pondok sak Jawa Timur mulai bersatu isan. Keserembukan pakai namanya agrobisnis pondok pesantren. Jadi supaya pondok ini cek dadi pandangan cek kati gawe main-mainan. Maksud cak pondok sak menake kok anggaran belanja negara kanggo pondok tidak ada. Ayo saya nggih kekuatan. Gak peduli partai apa, gak jujur ojo dicoblos, gak kena dipercaya kok. Nah sapa sing nyeleksi? Kiai ini nyeleksi. Kadang kiai aja melok-melok partai politik. Kiai kudu nang tengah-tengah. Bahkan penyeleksi. Sapa sing kena dipercaya lan sapa sing gak kena dipercaya? Kiai kudu awas saiki. Besok ngandani santri, pilih iko santri, iko kena dipercaya. Ojo milih iku, iku gak kena dipercaya, gak usah kampanye. Ngomong nang guru langgar ya, juru masjid cukup supaya pondok cek diperhatikno. Dah balik maneh dagang. Fakana mongko ana mindalika iku sangka mengkono-mengkono. Mengkono-mengkono apa gak kena dipercaya mau. Midhalika mengkono-mengkono balik ora kena dipercaya. Fikdanul hayati saita atau fikdanul syikoh. Syikohul hayatu tawi rekasane kehidupan. Ini wis gak kena dipercaya. Gak ono sing kena dipercaya. Mana mungkin iso urip sempurna. Urip kekurangan ae. Padahal negara ini gemah ripah loh jinawi. Kena apa sampai kaya mengkini? Gak ono sing kena dipercaya. Kabeh mbujuan. Wa ayu akil entah dindine wong kang anduweni akal.
Yukodim iku maju sapa akil ala taslimi amwalihi ing ngatasé nyerahno pira-pira bondone akil. Ilaman maring wong lasi kota kang ora mantep, kang ora kena dipercaya lahu gedhe iman. Sopo sing gelem nah saiki hubungan karo wong sing gak kena dipercaya? Ndak ada. Nek ana wong seneng hubungan karo wong sing gak kena dipercaya, itu namanya gak duwe akal. Akalmu kok delendi? Wong gak kena dipercaya dijak hubungan, dijak kancanan. Arek nunggu ae. Kapan kiamate? Hati-hati lho, jo pisan-pisan sampean dadi wong sing gak kena dipercaya. Gak kira ndi bolo. Dilatih mulai sekarang. In hadza illa dorbun azimun minal junun, in hadza ora ono. Apa hadza ikilah yukaddimu ait takdim maju marang wong sing gak kena dipercaya iku ilandur pun azimun angin sak macem kang agung minal junuri songko edian. Nek ana wong kok seneng hubungan karo wong sing gak kena dipercaya iku mulai edian gak iso ngawiti. Hujaca ekonomi lah saiki rata-rata negara iki selalu gawe pegawene wong sing gak kena dipercaya. Yo ngene iki dadine gak ngalor, gak ngidul. Terus kaya apa? Nek terus-terusno kaya mengkene dadine. Tapi hati-hati lho nek milih pimpinan. Sampean wong siji saiki pirang ewu iki, ben wong siji upamane nyeret wong 100 wis dadi piro? Dikandani. Sing jujur nek ngandani. Dah ganti maneh wal ghasyu wal mukhadi'u. Utuk utahe wong kang tukang nipu. Wal mukhadi'u lan tukang bucuki. Wal murai lan wong kang ngatok-ngatokno kaapiane padahal elek sejatine. Wal munafik lan wong munafik iku rata-rata wong sing gak kena dipercaya. Wal kadhib lan wong kang bucukan. Wal tomi lan wong kang kepinginan. Lan wal khoid lan wong kang cidro. Iku macem-macem yang menungso nok dunyo iki modele sing wong gak kena dipercaya. Wal atani lan wong kang ikut-ikutan. Waya wite cemoro angin ngalor melok ngalor, angin ngidul melok ngidul. Ku hati-hati lho wong model kaya ngono iku, aja pisan-pisan sampean dadi ana pimpinan. Kok sing nyalokno pimpinan sampean sendiri lho sekarang. Rakyat iku kullu ulaika utahe sekabeh mengkono-mengkono khosu mukhadi iku manfurun anuten sengiti sapa mindu kullu ulaik. Manhiyun tur den cegah apa andu kullu ulaik. Pokoke hati-hati. Model-modele menungso sing gak kena dipercaya. Senenge bucuan iku ojo pisan-pisan didekati, harus dijauhi. Ojo pisan-pisan wong ngono ku didadekno pimpinan. Dadi nek partai politik kepengen menang harus nyalokno wakile teko wong-wong sing kena dipercaya. Jangan coba-coba wong bucuan didadekno wakil. Ojo dipilih kumpung durung gak karuan ceritane. Li annal ghosa karena sak temene wong kang bucuk iku yumitu bisa nyirnakno apa ghosu sikotan nas ing percayane menungso bihi marang ghosu. Wong sing bujukan iku
sapa to sing percaya? Dadakan didadekno kepala. Ya mari lho Bu Prasedaya. Wal muhadi utawa wong nang nipu ya mbujukan. Yuridu ngarepaken muruh muhadi bika kemarang sir al makro ing barang kang den sengiti. Biasae wong nek kapan bujukan kaya-kaya omongane kaya yo-yo tapi bareng dileksanakno ngerugekno. Sampean sing susah. Jarine nyatane. Min khaisul ta'lam sikirane ora ngaweruhi sapa sira. Dadi akeh-akeh ngeblake menungsa iku mergo hubungan karo wong sing gak kena dipercaya. Kene kerasine segoro cah bolak-balik krasa. Oh iya dadakan. Kene kan ngandani sampean supaya sampean cek selamat. Iku baru urusan donya cah. Belum urusan akhiratnya. Wa wa ta mukhadik ku yuzhiru ngatok-ngatok nemu khadik la kamarang sira al-khubba ing seneng. Wa iradatal khailan ngarepno kebagusan wa nek kawitane kaya yo-yo waktu kampanye wis aja kuatir. Besok tak tukokno sepeda motor sitoke dang. Pondoke tak bantu ngene ngono dan lain sebagainya. Bareng wis menang. Janjine gak ana sing ditepati. Urusan dagang ya ngono. Besok tak bayari, jauh khawatir. Satu bulan lunas semuanya. Sekarang kirim barang-barang ke sini. Barang dikirim, setahun gak dibayari. Nang ini kok modeli. Wes terus no dewe lu akeh banget iki. Sampai gak kena dipercaya urusan sampai pacaran. Wok gak pacaran gayane ngomongi kok yo-yo. Jauh khawatir dek. Asan kon gelem dadi bojoku, njaluk tuku apa awakmu, asal gak njaluk tuku bulan lan bintang, tak tukokno semuanya. Bareng gelem njaluk tuku kucing gak ditukokno. Jo gampang percaya lho. Oh, njaluk bulan bintang kok. Sing wedok ya ngono padha ae. Janji ku gampang lho, tapi nepati ku angel setengah mati. Padahal ku dadi undang-undang agama. Wong gak nepati janji iku arane munafik gede-gede ne dosa luwih gede timbang zina. Min khaisu wa huwa yuzhiru lakal khufa iradatal khair wa huwa utai mukhadi iku yuzhiru ngatok-ngatok nemu khadi lakam marang sir al khufa ing seneng. Wa iradatal khair ngarepno kebagusan pokoke gayane kaya-kaya wis nyenengno mari. Tapi nek oleh kasil gak nepati janji. Lho ngene iki lho ati-ati sebab di tes dosa gedhe mergo merugikan orang lain. Ojo pisan-pisan sampean dadi wong sing gak kena dipercaya. Wal murai utawa wong kang ngatok-ngatokno kaapiane iku yuri nyudono murai kae sira khilafa ma ing sulayaning barang. Huwa alaihi. Huwa utawi ma iku alaihi. Wal murai yuri ka khilafa ma huwa alaihi. Khilafah lain barang huwa utai muroi kali ngatasi mana wae. Ake mana wong sing muroi ku contohnya api setengah mati bareng dibuktek no lah kok dadaan gak ono kenyataan ini termasuk muroi lho. Antara omongan nih karo kenyataan nih gak ono bukti nih. Nek cerita kaya-kaya bareng dibuktekno gak ana apa-apa. Iku termasuk muroi. Muroi urusan donya lagi bukan urusan akhirat. Iki pelajaran-pelajaran sekolahan. Nek sing ngaji dalu pelajaran-pelajaran urusan akhirat, iki urusan donya.
fasikan wal muro'i yakunu ono muro'i ya fasikan iku fasek safilantur asor wong sing gak sesuai apa dohiri karo batine iku diarani wong fasek, fasek wong nakal beling asor biye gak iso mbuktekno antara omongane karo kenyataane ngomongi manise kaya gula tapi bareng dipraktekno paite kaya opo kaya inggu semere inggu ana wong kesurupan wis gak usah katik disuwuk nah cangkeme sesalone inggu waras karepe dhewe kibras-kibras soalnya wong kesurupan itu kan pikirannya itu melayang-layang gak jelas gak ono sing dipikir mergo susah mergo bingung tapi bareng dileleti inggu cangkem pawaite setengah mati inggu malah mikir iki apa pahit-pahit iki malah ngono mikir pahit-pahit cangkeme sisi kibras-kibras kepahitan mergo wong nek kesurupan kan butuh supaya pikirannya disalurno pada satu jurusan. Nek gak ngono, nek ana bocah katik ngame-ngame kesurupan, gak usah disuwuk nyuweni, pekno tembelek lantung sing buasin. Lebokno irunge. Nek bingung, iki ambune apa iki? Ambune apa? Nek wis bingung-bingung ambune apa, ambune apa? Ku mikir ada apa ini nek hidung saya ini lho, malah sopo sing ngeleti rungku ha katik kon terus no ngoceh mana entah mana ngeleti no cangkemu kapok di kapok ini carane mek ngono iku cara ngobati tanpa suwuk tanpa wis iso fayuri ka annahu sholihun alaika moko ngatok-ngatok ana muri memuroi ka ing sira annahu sak temene muroi sholihun ku apik alaika marang suake lho wong sing iki gayane kaya-kaya wis ngapik-ngapik bareng dipraktekno dadakan gak kenek dipercaya iku akeh lho sing nawak-nawakno iku biasanya dari sales-sales itu antara apa yang diceritakan karo kenyataannya gak podo aku pinter ngomong karena saya ngomong soto ayu pisan nah saya tunggu Joko nah ayo langsung aja bareng mulai baru kerosong wayakunu danian lan ono murai danian wong asor sakitol himah wong kang gugur himai himai wopo konsentrasi ini gak punya tujuan wong ini gak kena digawe konco tujuannya gak jelas tapi kato gayane kaya yoyo lagi saiki pirang-pirang fayuri monyeko nyuduh-nyuduh namura ika ing siro annau sakte namura isyarifun nafsi kuang mulio jiwane nahidul himmati tur gerak konsentrasi ini koyo-koyo punya cita-cita tinggi koyo-koyo wong sing mulio nek ceritane cangkeme tapi bukti ini gak ono ikilah sing diarani wong gak kena dipercaya saiki akeh lho nek Jawa iki sing pinter cerita gak karu-karuan tapi kenyataane ora ono la wong ngono ku senengane akilan mangan wong kang mangan amwalan nas sing pira-pira bandane menungso bil batili kelawan buatal ngalor ngitul mbucuki kono mbucuki kene nah kadang-kadang parek sugesti pisan pakai sulapan pisan hati-hati saiki wakil lo saiki
wong sing mbujuki dengan gaya kaya-kaya ape bantu ring sampean. Nah kaya apa? Lah sing banget sing salah ya sing percaya. Lah wong dikongkon tuku tas. Jare tas iki iso beg dhuwit dhewe tapi kudu dimodali dhisik 10%. Ya ono ngono. Sama dhuwit piro? Dhuwit 10 juta, iso dadi 100 juta. Tukono tas sing anyar. Ono manuk dari kan lemari anyar. Dhuwit sampean lebokno njero tas kono aja dibuka suwene 40 dina. Sampean maca wiritan iki. Engko nek 40 dina dibuka, engko lak dhuwit dadi 100 juta. Dhuwit 10 juta dilebokno iki dibujuki. Sing dilebokno dudu dhuwit. Apa panjene pinter nyelip ne? Wis lemari anyar ditutup, wis slametan gak karuan wiritane 30 dino bareng dibuka apa sing ana? Ya diluang koran. Iku akeh lho bujuke ngene pirang-pirang pusate nang Sidoarjo kono. Gak kebujuk kaya apa ngomongane memantapkan, gaya-gaya kiai. Kadang-kadang surbanan pisan. Wake penipuan begitu itu. Lah kok sing bodoh sapa ya sing dibujuki sing goblok wong duit 10 juta iso dadi manak 100 juta duit sapa dilebokno. Lantaran tuku tas. Tas anyar pisan. Ngono ku ana cah wong sing hawe tuku tas sampai 10 akeh. Sanane tanggane diutangi. Dijanji kok dikeki. Bathi pirang-pirang bentas siji disene 10 juta. Jare engko nek sak ulang iso dadi 100 juta. 100 juta ping 10 sak miliar. Tuku tas 10. Bentas dadi 100 juta bareng nek sak ulang ya dodol tegane pakne lho. Dingileni wong dhuwit diutangan. Hati-hati iku pirang-pirang begitu itu dan itu memantapkan. Soalnya apa? Lah bendino teko re omahku wong sing kebujuk ngono ku. Wis kebujuk gek kondo kasep. Ana daerah Karanggeneng kono. Duwe nok bank dijikuk 80 juta. Ya entek blas. Matamat kalimat rubrika jare iso 800 juta kok dalam waktu sakulan. Ya kukut kondo aku nangis kelongkongan. Ya wis mari ilang ceritane. Kula akeh-akeh penipuan ngene iki gayane kaya nulung tapi sakjane ape mentung. Sing bodho sapa ya sing dibujuki kok percayane. Aneh-aneh wae. Wis pirang-pirang carane mbujuki gayane omonge penak-penake setengah mati. Fayuri ka annau amin moko nyudo-nyudono sopo muroi ka ing siro annau sak temeni muroi ku aminun wong kang kena dipercaya. Aku sih gak geduga lah katik nama pakai nama kiai pakai nama pondok pesantren padahal tujuane mbujui. Tapi hati-hati mana lu kene dewis bolak-balik kena perkoro. Jare ana cek wae kene. Dijolno, ceke kosong. Bar wong takon rene, lah ya Pak, yai ceke kok kosong? Ceke sinten? Lho niku terus sampean sing ngongkon. Lah kula tak gak tau duwe cek. Kata duwe lumayan. Kena digituku kolbak siji. Mari aku pirang-pirang lho saiki. Sing narik no jari kanggu pondok kangge pondok mbujui termasuk pondok gini jari ditarik no gak karu-karuan ngono mana sing aneh itu lah dodol keris lho orang gede jari aku sing ngongkon kok ono nih lah selamat orang gede mu kenal aku telepon rene lah saya kayak ngapain yang dodol keris sampean kipa orangnya di sini sama cekal polisi ini kapok kupirang-pirang mau dodol keris kok jari Sunan Derajat sing ngongkon ini super isi Sunan Derajat
iku penipuan macem-macem gak karuan. Bahkan ono sing kena 100 juta. Wong Jakarta jare kene sing ngongkon. Hati-hati penipuan iku macem-macem dengan alasan pondok-pondok padahal pondok gak ngerti apa-apa. Wal munafiku ta wong munafik iku yo betino nyimpen munafik khilafa ma ing sulayaning barang. Yo hiru kang ngatok-ngatokno munafik. Nek wong munafik iku antara kulite karo isine gak padha. Iku arane munafik. Munafik kelas berat cangkeme muni aku percaya Gusti Allah tapi atine gak percaya Gusti Allah. Iku termasuk munafik. Munafik kelas ringan contohnya kaya apa? Wah ono dodol jajan api setengah mati bareng dicokot dataan mambu jerune. Iki apa-apaan? Iki termasuk pemalsuan. Illa anna khulukahu kecoba saat toto kromone munafik asfali kulu asor minal muro iti di bangun kang rio tambah temen mana iki munafik iki ancamane jurus kamati ku diantara tandane wong gak kena dipercaya iku munafik iki antara omongane enak ibu kamu pakat dirungokno kuping bareng bukti ini gak cocok karo omongane iki termasuk munafik. Wal kadibu diantara wong sing gak kena dipercaya mana wong goroh ngalor ngidul goroh ima ayak dipano kana yang tembujui sopo kadib li khaufi makruhin karena kuatir barang kang den sengiti alasan apa saja ini wong bujuan wong goroh iku gak kena dipercaya. Jadi gak kena dipercaya iku macem-macem modele menungso nih auroja imah bubun untuk arep-arep barang kang den senengi kepingin mendapatkan sesuatu dengan cara mbujui ngalor ngidul mulai mbujui kelas ringan loh sampai kelas berat termasuk roto-roto gak kena dipercaya manewa tomik wong kang tomak kepinginan ono petuk ngono kepingin petuk ngono kepingin saanane kepingin roto-roto wong sampe gak karuan mugo kepinginan ring pasar petuk sarung buwak dilus-lus kepingin petuk kudung kepingin petuk kalung kepingin ini namanya tomak kepinginan wong ini toto kromone gak apik roto-roto suwi-suwi gak kena dipercaya. Yas'ah mergawe sapa tomek liyan liyana lan suwe merkole tomek fauqa masak nduring barang yastahiku kang ngehaki sapa tomek mau kepengin itu gak kok urusan duit tok lho kadang-kadang pangkat wis dadi petinggi kepengin dadi polisi wis dadi polisi kepengin dadi bupati. Wis dadi bupati kepengin dadi menteri. Barang dadi menteri mati. Apa iki? Iku kepengin. Pangkat wis dhuwur kepengin luwih dhuwur. Tambah dhuwur kepengin tambah dhuwur. Barang dhuwur suwe-suwe jungkur. Rata-rata kan kepengin iku akeh lho begitu itu. Rata-rata kepinginan iku wedok. Wis duwe piring kepengin cingkir. Duwe cingkir kepengin gelas. Duwe gelas kepengin cowek. Cuma gak ada ulek-uleke apa nih ke ulek-ulek kepingin-kepingin ini namanya tomak wong ini biasanya gak ada titik sampai mati sih kurang wong tomak ini rata-rata kena penyakit apa? Ake-ake kena penyakit setruk gak ada keseimbangan loh setruk antara gerak jantung karo gerak otot gerak apa? Gerak akal akal manggo ini belakang otak gerakno melalui sumsum lah jantung gerakno melalui otot dan darah harus seimbang antara jantung dengan akal gak seimbang stroke jadi darah tinggi darah rendah
iku rata-rata muga penyakit tomak. Ana tanggane tuku sepeda motor ngiler. Mengkurep gak tangi suwengi. Ana tanggane payu rabi ngiler. Melumah mengkurep rina wengi. Ring diparane gak setruk. Iku elek-elek kelakuan termasuk tomak. Wayas tahit lan teman-teman ni sobo tomek liak tadi asupoyo ngalap sobo tomek linafsi kanggo awak dhewe tomek hako kiri hake lianing tomek pokok ini kapan ono tonggo ni duwe kepingin supaya dhewe sing kuoso iku tomek jadi ini kaya apa penyakit sing teko. Wong gak ana keseimbangan. Iki elek-eleke kelakuan. Termasuk tata krama elek. Fa wa taitomek ghairu makmumin iku ora kena den percaya ala hakke ning atase kebenaran wong sing tomak iku gak kena dipercaya. Rata-rata nek dipercaya cidra. Senengane untuk kepentingan sendiri dan lali nek kabeh kenyusahno wong liya wala markunun lan ora den condongi den senengi sapa ilahi tomek fi amrin dalam segala urusan dan perkara pokoke wong sing kepinginan-kepinginan itu dadi apa wae gak ana sing dunung gak kena dipercaya. Hati-hati lho sampean wis dikandani aja dadi wong tomak. Kepengin. Ya usahalah, gak usah kadek kepengin ngono supaya bisane sampean iso dadi. Ono maneh sing wong gak kena dipercaya sapa amal khoen cidro. Janji pleng we aku besok nek kapan lulus kontake wedhus. Wedhuse sapa sing duwe anakno? Kucing be gak ono. Cidro. Jadi sampai nek kapan harus janji padha karo ndek utang harus ditepati. Kan ngono jare dawuhe Kanjeng Nabi. Aja cangkem tok jonja janji dadakan gak ana sing dipetak tepati no akhirat ditagih lho sampean. Fa'ada musika ora anane kena dipercaya bi lantaran khoe niku amrun wadihun urusan kang jelas. Wong sing janji gak tau ditepati iku arane gak kena dipercaya. Wong nek gak kena dipercaya iku elek-eleke menungso. Wa utawi al-kha'in linufrati minhu kroden sengiti wa lin nufrati kronoden sengiti mindu songko alkhoeno gak penak no. Amrun wadihun wawa lin nufrati mindu wawa te amrun wadihun weyo lin nufrati kronoden sengiti mindu songko khoen. Kenapa sih kok wong sing cidro iku betul-betul gak kena dipercaya. Gak ana sing seneng, gak disenengi menungso. Sopo sing gelem kancanan karo wong sing cidro? Wong omongane gak ana sing kena ditepati. Kabeh gak geduga. Li annal khianata karna sak temening cidro. Ya iku tau ya khianat iku majmuul fida kumpulaning tipu daya atau penipuan nek bujui sampai saya diarani wong sing khianat penipu cara Jawa ne bujui pisan pindo ping telu suwe-suwe diarani khianat penipu. Waria wan nifak wal kadhi patomak
Riya munafik goroh tomak kumpulane nek dadi siji diarani khianat. Dadi khianat iku pusate sifat-sifat Allah. Kumpulane didadekno siji diarani khianat. Nek cara Jawa ne apa ya? Gak ono ya, pasti cara Jawa ne. Cidro ne kurang dhuwur cidro iku. Ayo apa nek wong sing tata krama ala ya mbucukan campur gentonan campur kepinginan campur diarani wong apa? Gak ana cara Jawa niku cara Arabe khianat. Illa anna madaru fiqah ala jami'i afradil umat. Kejobo sak temene ubengane kena dipercaya iku ala jami'i afradil umat yang ngate sekabehane ijen-ijening bangsa. Dadi negara iki kumpulan dari bermacam-macam pegawai-pegawai. Lah sing harus kena dipercaya sapa semuanya? Harus diseleksi. Nek kepengin negara ning dunung. Semono kok saiki pondok. Kepengin pondok mau dunung ya harus diseleksi. Kabeh pegawene pondok mulai gurune sampai pengurusnya kudu kena dipercaya, maksudnya gelem kerja. Turu wae dadi pengurus. Ya pondoke lho gak mlaku. Nah kene mulai mlaku mulai dari perusahaane, mulai dari pembangunane, pondok lanange, pondok wedoke. Tapi konangan aku apa? Aku roh dhewe. Lah kok ana wisine buntu lho, ngene iki kaya apa? Bareng tak kongkon bocah lanang, lah kok dadakan mok jerone wisine ana pakeane bocah wedok sing dilebokno. Mosok gak ro winginan dalu iko sampe cah lanang ungkrah-ungkrah wisine cah wedok. Wis dikandani bolak-balik, kotange aja dibuak jero WC. Kok dikandani kok bolak-balik kok konangan aku dhewe lho. Disudono aku lho Pak sampe delok tangeten iki. Wis aja mbuak sotek jero WC, nek WC-ne buntu, ambune gak karuan. Bolak-balik kok ono sing lanang jebol, jebol iku ono jebol maneh. Mbok yo dibenekno alon-alon. Wis, terus sing kena dipercaya iku sapa? Mulai perseorangane. Aja kok musanane ono pengurus tok. Koyo yo yo, gak ono pengurus. Aja ngono, aku merugikan umat. Dadi nek kaya apa? Gak karuan. Fa ing kana mablaghu minas sidqi. Fa ing kana lamun ono mablaghu minas sidqi washaron nafsi adziman. Apa nggon tumekane umat minas sidqi sanga temen washarofi nafsilan mulyaning jiwa adziman dadi wong mulya. Wong nek kapan dadi wong temen kena dipercaya dadi wong mulya dadi wong agung mergo apa? Kena dipercaya. Wong kena dipercaya ku jenenge wong temen. Sampai dijuluki Abu Bakar Siddiq. Siddiq wong temen iku derajate paling dhuwur. Wong temen iku kena dipercaya. Wong gak kena dipercaya diare wong gak temen. Nek kapan ngono kanat mongko nafika utawa kena dipercaya fima ing dalam barang bainaum kang antarane umat azimatun niku siji ning perkara sing mulya banget. Tata krama sing paling apik sing diduweni menungsa yaiku pertata krama kena dipercaya. Dadi apa ae nek wong kena dipercaya? Dadi bupati gul, dadi camat sukses, dadi petinggi dadi mergo kena dipercaya.
Tapi gak kena dipercaya buyar sedoyo. Dadi petinggi desane korat karit, dadi camat kecamatane buyar sedoyo, pan dadi bupati ini gak kena dipercaya. Ya bujat sedoyo lho. Iki larane agama, agama iku nata lho, bukan ngrepotno. Faya kama takunu bainal afrod takunu bainal jamaat. Faya utawi asikoh kama takunu kaya oleh den butuhno apa sikoh bainal afrod antar ijen-ijene menungso takunu ono uta den butuhno apa sikoh bainal jamaat antarane piro-piro kumpulane menungso. Dadi sing butuh kena dipercaya bukan kok perseorangan tok, tapi kumpulan ya kudu kumpulan dari orang-orang yang bisa dipercaya. Saman delok partai-partai politik iku anane dunung mergo apa? Rata-rata pengurusnya kena dipercaya. Tapi nek pengurusnya gak kena dipercaya, ya mari wong kabeh dumbujukan. Jadi kena dipercaya iki nek wis dadi kumpulan sampai dadi pemerintahan dunung-dunung dununge kabeh iku mergo kena dipercaya apa ora. Mosok cah kalah mbek Singapura cah negara PKI. Kok gak ono korupsi. Nek ono nek ono wong korupsi sing ngemai lho ditahan. Bahkan nek Singapura kena ono wong ngemis sing ngemai ditahan. Dudu sing ngemis. Dianggap ngemis sampah masyarakat. Soalnya nak kono nek kapan gak ndek duit sing nanggung negara. Iku nang Singapura ya. Ojo maneh kate ono opar nyorok polisi ya langsung sing nyorok sing dihukum. Salah mung karek nyorok. Iki arane kena dipercaya. Mosok kalah mek negara PKI. Wakamata kuno kaya ono kaya oleh ono final jamaati antarane kumpulan-kumpulan wakamata kuno lan kaya oleh ono apa sikoh final jamaat utawa kamata kuno kaya oleh den butuh napa sikoh final jamaat antarane pira-pira kumpulan-kumpulan takuno den butuh napa sikoh final umami antarane piro-piro umat-umat wadualan kekuasaan-kekuasaan. Jadi kena dipercaya mulai perseorangan sampai tingkat desa, tingkat kecamatan, tingkat kabupaten sampai adual pemerintahan pusat iku iso dunung nalikane kabeh anggotane kena dipercaya. Nah, diling-iling diantara toto kromo sing sampean harus duweni sampean dadi wong sing kena dipercaya. Wong gak kena dipercaya kok ora iso mlebu swarga. Ancamane manggon nang neraka sing paling ngisor pas fitarkil asfali minanar. Luwih ngisor timbang peminum toa. Luwih ngisor timbang pemapa itu wong sing perzinaan. Sopo paling isor gak kenek dipercaya. Iki gede-gede ini dosa. Nah diling-iling iki ajaran-ajaran toto kromo sing sampean kudu duweni sausi sampean ngerti engko dipraktek malon nalon dilatih. Kabeh iki selatian lho. Enggal saitik misune wis tamat wis metu sekolahe dadi wong gede wis kenek dadi wong sing dipercaya. Dah cukup sekian saja kami akhiri. Wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.